kowe sing ono digawa wong piro to Pak? Iki wayah apa yen wayah wengi ngene iki terus arep rene iki arep apa to Pak? Lah yo nyekar kakangku, nyekar Pak Demu. Ning yo ora. Kirim donga. Iya Pak, ning yo ana wektune to Pak. Heh? Sirmu piye? Ya pengen nyekar ki mbok yo pas isuk rantak-rantak ngono kae yo. Jam piro? Yo udah kurang jam 6 lah yo luwe HP. Ngerti yo Le. Jam 6 ki Pak Demu urung tangi. Rung tangi piye to? Wong wis dadi anu kok iso malah kelagian ning donya iki tanpa beda ning alam kelanggengan ngono. Ya wis ngono. Ngene, yen ra esuk jam pira? Awan wis. Awan? Ya ora patut. Ora patut piye to? Pak Dimu ki wayahe istirahat. Nganggo istirahat ya, Pak. Lho. Ora ngerti, Pak Dimu ki nek gula. Pak Demu ki kencing lagi. Kencing manis. Lah iya, kencing manis. Aku ora tak plesetke aku ditimbangan malah anu. Mumpa sore, Pak. Sore. Sore jam pira? Mumpa jam 4 piye, Pak? Lah kuwi. Kuwi piye to? Kuwi ki Pak Demu sik urung mulai. Kok urung mulai? Wong Bapak Dik wis mulai ket winginane kok iki kelagian ning alam donya karo alam padang ki padha. Jam papat ki Pak Demu seneng-senenge nedenge mancing. Nih. Mancing? Mosok Pak Demu senengane mancing? Nek tak kandhani ya Le. Ya piye Pak? Yen Pak Demu ki senengane mancing, nek bapakmu senengane manuk. Ngono. Oh. Manuk Pak? Manuk. Yen ngono sampeyan apal jeneng-jeneng manuk ngono ya Pak? Lho yo apal. Murai, Cak Rowo, Pokse, Wambi, Punglor Merah, Anis Kembang, apal? Wah, yang ngono Bapak pancen yo. Lho kelagian, miras bakul mano? Yang Pak D senengane mancing, umomo sedadi kaya ngene ki ditengeri
pancing. Tengeri pancing. Ayen bapak senengane manuk, ngono kuwi terus. Lah yo mayar to Le. Gampang. Piye, Pak? Sok mben nek pakmu wis tilar donya, wis mati. Aja ngono to, Pak, Pak. Lho, lah wong ki ning ndi parane to Le? Wong urip ki ning ndi parane? Tetep yo bakale mati. Ngono. Oh. Ya terus saiki wis karepe bapak piye wis? Wis ngene. Iki aku tak nyekar Pak Dimu. Iya, Pak. Tunggonono wae kodo doan. Ngono, Pak. Heeh. Ya wis, wis. Ning jane ya tak ning kene, Pak. Lho, orang. Wis to, tunggono kodo doan kon enek kanan apa kowe lagi ya mara. Ngono, Pak, ya. Heeh. Ya wis, wis. Tak ning kono sawetara ya, Pak, ya. Iya. Walah. Kang, Kang. Biyen iki kepiye? Tak dongake ya, Kang. Uga sampean ning alam padhang. Ning alam kalanggengan iki pinaringan bagya mulya ayem tentrem ya, Kang. Pak. Ngapa? Iki sapa kuburane sapa? Heh? Kuburane Pakde iki cah lho. Walah. Usok ngale ya ora omong-omong. Iki sapa to iki jane iki? Oh, iya to kleru-kleru. Sik. Ha iya. Wis. Yen kene iki bagian seniman-seniman kene iki. Kene iki seniman-seniman kene iki nggone Mbah Gondo Darman, Mbah Gondo Buwono. Masa ya ana pilah-pilah. Mbah Nato Sabdo yo ngene iki kene iki. Heeh. Lah, nek iki nggon campur sari iki sok mben. Tinggal nyambul sari. Kalau Pak, ini pengendang arit. Terus mentil. Kuburan Pak Padi kalau. Oh iya. Tak tinggal saya ya, Pak. Iya. Kang, aku sing teko Kang, sing dikoyong opolan kepiye wae, Kakang, Jo Kasmo, mugo. Ora ana alangan dulu Kang. Kang. Hei. Aja guyon kok mbok babah. Nyapa ngono kuwi? Aja guyon. Kang. Aku adimu sing teko lho Kang. Hei. Ayo dolanan. Ayo. Nah. Le. Wadimu suara rintian suara keluke aja akeh trobo wis ulat ku lho piye-piye Kang nguyu walah kok ya nguyuh ae Kang. Oh, ngene ya. Kakang saiki wis tilar donya. Suara rintian. Suara tangisan. Insan yang berdosa. Menjalani siksa hancur lebur tulangnya ngene iki dangdut no jane hancur lebur tulangnya serta remuk dagingnya hancur lebur tulangnya serta remuk dagingnya karena dikempit Yumi dan dikempitnya Temi Jok Romo aku adimu aku
aku njaluk jantungmu. Kang, neng swarga ra ditampa. Neng neraka dibalekno. Aku nagih janji. Cokrama. Karena dikembangnya serta remuk dagingnya karena serta hanyut remuk karena dikempit yumi dan dibakar ah karena dikempit yumi dan dibakar api. Aja marahi Delongtung, delongtung, plang, plang, delongtung, tok, plang, tok, plang, tung, tung, dra, tong, tong, tong. Cokrama. Neng swarga dibalekno, neng neraka ra ditampa. Aku nagih janji, aku njaluk jantungmu, Cokrama. Kose. Cokrama, dek jaman berjuang, anjur keling. Cek, cek, cek. Tanam, cek. Wong guyu ngampe misuh diamput jerene. Ora bayar cerewet. Ya jane nek pentas nang kene iki mesti apike lho. Lah iya. Sayange kok setahun pisan lho. Jane Mas Katno iso ngubetne butuh apa ora. Ngene iki rong wulan pisan setuju. Setuju ora bayar kok. Cokrama. Apa? Aku njaluk jantung. Oh iya, ndak aku arep nyanyi neh, aku tuh arep ngene ya. Yeuh, iya. Waya sore udan krimis. Seneng aku pedhek kakangku. Aku kangen kowe, Kang. Nang neraka. Nguyuh. Iki ora nguyuh nek ngene iki. Aku ki mayit sopan. Jero kubur kuwi tak tuki TV. Tak wae AC, fasilitas kamar mandi di dalam le. Lah kuwi sebelah ki kuburane begenggek iki. Dek bengi yo nawane aku. Leh muni piye? Rene kok lu tak wehi aku ya muni. Ma aku kencing manis. Jare nganggo parikan. Ha iki lho iki sing ngene iki. Iki tandak ludruk. Lah kok nangis to? Muni piye? Ate kaya ngene sret. Sak terang. Kowe sapa aku gendakane mujek karya budaya. Ngene iki. Ye. Cokrama. Iya, yo joget-geti ngono. Ya Allah, yo. Aku nagih janji. Kosek, kosek. Janji yo janji. Ngene yo, Kang. Sampean Bapak ye. Lah, alah. Nang go rukuh bojomu. Kok iso iki lho? Kok go rukuh? Ya dandan apa? Nah, lah iya ta. Gak salah, ya pora. Jangan. Piye, sirmu ki piye. Mukti siji. Mukti kabeh. Mati siji. Mati kabeh. Telu. Jokasmo. Jokromo. Jokarto. Jokritik. Melok. Ora termasuk. Oh gak masuk toh. Kok ya melok kene mau. Aku njaluk jantung. Sik Kang.
sampean wis beda alam karo aku. Cacing wis didak ngluget. Aku pomane menungso sik warasan. Aku tetep belani marang awakku. Titi Wanci. Titi Wanci. Titi Wanci ya Titi Wanci. Tumekaning janji. Ciri Wanci lelewa kinawa mati. Ciwalaka, cikoko beluk. Aku njaluk jantungmu. Aku nagih janji. Tetep tak sembadani. Ngajak pirang dino ambak sampean kuwi kakangku neng aki. Aku. Lah yo aku tetep. Tetep wani. Ayo. Ayo. Loh, loh, loh. Guyon. Hei. Ngapa mau kentong itu? Ancang. Follow Rini lampu. Follow ni Rini. Tenang, tenang. Ut. Dlang tung dlang tung plang plang dlang tung tok blang tok blang tung tung deh tong tong.